Arepo aku buta ragaku sarwa rusak omonganku lan cetha kaya ngene iki nek iso-iso bakal iku apik mergo sing diitung karo sing gawe urip iku ora perkara eleke raga ora perkara cualane sing kape utawa cualane sing elek ning kelakuan arepo bagus arepo glelek arepo cugel arepo jagat iki persasat tanpa timbang nek kelakuane elek sesuk ning kono ya dadi bosok-bosok ing neraka.